Bismillahirrahmanirrahim. Surah Saba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah. Wa huwal hakimul khabir. Surah Saba ini tadi itu nerangno surat Saba. Saba itu nama kerajaan yang riyen teng Yaman. Makkiyah utawi surat Saba itu bangsa Makkiyah. Illa wa yaral ladina utul ilma kecuali ayat wa yaral ladina utul ilma ayat. Wa ya di surat Saba itu arba'un kupapat au khamsun ta lima wa khamsuna ayat. Ini anggarane serikat bapak utai serikat bener. Gansal. Alhamdulillah utai sakabehane puji kulillah namung kabungane Allah. Hamidah muji sapa wa ta'ala nafsu ing dadi Allah ta'ala piyambak bidalika lan mengkono-mengkono alhamdulillah. Hakikat puji namung kabungane Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal muradu tekan den kersakno bihi bil hamdi muji pangeran iku manane asana iku ngelem jumat muni lawan barang sing dikandung alhamdi. Yaiku min subuhil hamdi saking nyatane tetepe pujian. Wa wa alhamdulillah al-wasfu nyifati bijamili kelan aku. Billahi ta'ala maring Allah ta'ala. Jadi selalu kita berprasangka baik nyifati apa yang Allah ta'ala. Allah ini sinten alladzi rupane zat lahu kang iku berhak lahu kang iku kedue ladi mal teopoe bisa mawati kang dalem boro langit. Wa malan opoe fil ardi kang dalem bumi. Isin kada langit bumi saisine kok. Mana Allah wajib no zakat itu orang cukup duit sampean, sampean dikongkon nasarufno. Milkan apa ane kepemilikannya wakalkan dan penciptaan. Walau dengan berhak kedua Allah namun kagungan Allah sarasa alhamdulillah bijan fil akhirat dan akhirat. Kadunya, lafadznya kadunya jelas. Kita ulas jelas. Kadunya koyok pujian neng dunia. Dunia koyok pujian ono ning dunia. Yahmad muji ing Allah sapa awliya biro-biro kekasih Allah. Ida ta faluna kane foto masuk sapa para kekasih Allah al jannata ing swarga. Wa wa ta'ala wal hakim dating bijak dipilih dan tidak lampai Allah pemilu tur. Ya kan bijak sampai hakim bijak kopil cuma kata. Bi khalqi iklan masuk ya Allah. Ya alamu perso sapa Allah taala maing apa ya juga mancing apa mayat kulo sing mancing apa fil ardi ing dalam bumi. Kamae kok dene banyu wa beli lan jan mak. Wawalan perkara yang kudu kang apa minyak saking arep karena berarti kok dene tanduran wa beli lan jan. Wawalan perkara yang juga kang bakal tumurun apa minas sama saking langit. Rezeki saking rezeki wa beli lan jan rezeki. Wawalan perkara yang kudu kang munggah apa mayas adu tegese munggah apa mafiha. Yang dalam sama, min amalin saking amal wa beri lan yani amal. Wa huwa Allah Ta'ala iku ar-rahim mutat sing akeh welase. Di auliyahi terutama kelan pira-pira para kekasih Allah atau kang akeh nyepurane lan umat para auliya. Wa qala alladziina kafaru la ta'tina as-saa'ah. Wa qala lan ngucap sapa alladziina kafaru ngomong sing kafir, mesti sing ngingkari kekuasaane Allah. La ta'tina sa'a ora bakal teko nek kita pas satu kiamat. Ayat kiamat itu dikese kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lagu mare kufar bala mesti teko apa kiamat. Wa rabbi demi pangeran ingsun. La ta'tiyan aku. Yaktine bakal teko apa as-sa'aku ing sira kabeh. Alimul ghaibi lan wa rabbi demi pangeran ingsun la ta'tiyan aku alimul ghaibi. Tegese uta Allah iku dat sing pirsa barang kowe. Biljari kelancer sifatun utai lafat alimul ghaibi nak waca jar dadi sifate warabi. Warabi lan diwaca rafa, nak diwaca rafa berarti khabar mubtada ini lafat alimul ghaibi ku khabar mubtada. Wonten kira amale wa alam dadi boten alim to napa? Alam terus biljari diwaca kelancer. Niku wonten kira napa mubalaghah wonten kira macam-macam lah. Cara bahasa Arab wafat terus kofar nggih. Wahibin wahab. Nah alimen alam. Layak zubu ora
Apa ora kelangan nopo? Ora bokep manane ora terlewatkan. Ya iki putri ora terlewatkan andu sanging apa komis kalau darotin. Apa sepadane sak sithik dar. Nah, kayak saiki manane atom. Mune atom serat limo jadi partikel lho. Nah, iki kuna manane ku semut abang. Semut udah, ono semut majikan. Ngono sing wong desa nak muni ku sak lubute sawi. Sawi dilubut. Biji. Anak sang lubute prem lubute wae penting karo iku. Suwi banget itu jenis. Nah, sing enggak yang mau atom atau partikel apa. Nah, mriki musondan muni ashuru namlatin, pokoke cilik-cilike miskalu darrotin apa sak sithik-sithike sepadan timbangan. Miskalu sepadan timbangane darroh. Wasnu darrotin tegese sepadan timbangane darroh. Mriki dimanani ashuri namlatin tegese sithik-sithike no cilik-cilike semut. Tapi semua ora tenan. Kemudian namlah itu maksudnya tiba-tiba pangeran bang. Jadi mulai kadang salah paham. Sing keliru itu tafsirnya orang pangeran ramelok apa? Orang melok apa? Orang melok keliru. Jadi pangeran tetap bener. Sing nafsiri sing nilai. Ini kok ulama dia ya gitu. Nyata nih jenang tak terang nongkrong di Quran. Mulai riyen zaman Rasulullah SAW, Sugeng ini sering ngendikan manfaat sarul Quran birohi falyatabawa maka jadu minan. Kemudian mufasir itu milah itu ya milah itu dari kemungkinan sekian riwayat itu milah. Karena mufasir itu orang alim alama pilihan itu benar, tapi tidak yang paling benar. Yang paling benar namun jauh Allah, yang maknanya itu sesuai kersane Allah. Itu kita ora persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya, bisa diduga secara disiplin Allah. Misalnya kan bumi itu nih bisa, manggone bumi sing bungo niku manggone niku. Saya tak kok. Saiki bumi lho nang aku tak kok bumi ku ndi. Ora iso jawab to. Ngono kok gogo niku mulane ra baru ka urip kok. Gone duwe ora gone bumi. Jadi bumi itu saya kira nanti, apa? Aku ada duit ini bangkrut. Gak bumi itu mana ini? Gak nah aku kiai. Bumi itu, nah istilahnya satu soal itu, bumi itu nek banyu. Bumi nek banyu nek waktu itu bolak-balik. Pokoknya terakhir itu. Allah dohri rufut istilahnya Nabi bumi itu nenggone gegere iwak. Tapi gegere iwak itu maknamu. Kowe itu belajar kamus dohrun maknane geger, rufut itu maknane iwak. Tapi apa tenan ngene bukan ora ora. Kakek saya tak gede. Iwak tongkol juga pangan itu jenenge apa itu? Enggak jawab ben latihan bodoh. Maksudnya iwak tongkol juga pangan itu jenenge iwak. Kowe kok ora nek jenenge iwak? Terus cara ana wong ahli medis, terus ning kono iku ana protein tertentu. Soale wong ilmuwan medis sing ngerti nek tongkol iku obat penyakit tertentu. Kira-kira udarane spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe ora wit ganja, iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Dadi kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa itu takhir. Misale. Dadi waktu misale Mustafa ini lho ngene iki. Dene jenggoten sunarasa ora kober nyukur mergo ribet ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kober makmur misale. Lho kan orang tau ora rasane dadi wong alim tak wae. Engkau suwe-suwe alim dhewe. Nek wis disebut wa allama adamal asma. Jadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama. Jadi misalnya kamu peneliti ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan hebat melihat pertumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya penyembuh kanker, spontan itu nama
Tuban itu lama-lama hilang. Ini jenenge penangkal penyakit kanker. Dia nggak penting nama tuban. Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru, gue keliru. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat nggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid itu dibenarkan nggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan nggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhad darahnya, pembunuhnya nggak kenapa kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Lalu dalam pengadilan saya sebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin, masuk ayat wa mayaqtul mu'minam muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nak kayak dibedai, lah mau penjahatnya agamanya apa? Mukmin. Lah anak saya ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Lah anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya sing nyolong ke dulurem, mengko ya anak putuku. Dinggo dulur kok ora oleh misale. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Ora ora ta saiki. Ki lang mikir. Tahu mikir. Ora tahu. Sebab ora potongane. Lah saiki bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Nang atmosfer, nang sistem galaksi, sistem bumi itu tak bumi itu. Tapi bisa Yahudi itu sepinter. Yahudi itu mulai bisa sepinter. Mat Muhammad. Jadi sebenarnya nono kiamat, iya sebenarnya kiamat. Terus bumi ini diganti tau, iya sebenarnya diganti. Terus pas kiamat hancur itu kan sebenarnya mau dihisap. Lalu sementara tidak kopi. Jadi uang mulai Nabi Adam nanti kan dipendem. Lalu pas peralihan itu sementara tidak kopi. Orang gue patah coba botol. Nah kan hanya Nabi kan gak iso bodoh nih gue kan gak iso. Orang Nabi orang lain apa? Kira tahu mikir, sebenarnya pas kiamat lumayan hitam tak keti. Kalau Mustafa misalnya mati, pas kiamat itu tak keti. Kira-kira di temang sana nih gue itu bumi ini dijur, tak keti. Kamar. Pas kiamat itu, pas bumi dijur gitu. Lego, kalau ajur pisan. Tidak keti. Lego ilmu paling angel bagi. Jadi wong salah itu mesti diawali sama salah penamaan. Nah salah penamaan itu sudah ada kekacauan. Iku orang keon jenis bab sial, kue nak duwe bojo, kon duwe dunya. Kok ape direbut wong itu kamu boleh akibat melawan orang itu. Di lepono ning bab sial ngene pakai ono kita harus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu mau dibunuh kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak, ini tak warai cara ngalir. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita kalau mau terus bojomu gak nyambut. Bojo kok ngono, itu serah bojo blas. Itu tolak apa enggak? Itu diperdebatkan. Orang bojo berarti kalimat tolak apa enggak? Ayo, ngaco-ngaconan. Sing muni tolak kira ngaco, sing muni ora kira ya. Ora, ayo sing muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak isoi gara-gara mangkolo. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah, orang kuno kan wajah setan. Sama pesan juga loh, orang Jawa. Iya, setannya kita, setan singgi orang bro. Takut pulang ya, Gus. Kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai wong disiplin fikih tak tanya. Coba yang pernah ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takut. Kang itu saya ngalami sinten. Pun aku boten sak takok sing ngalami pokoke hukume sepundi. Wah aku mantul suruh-suruh. Wis takok, mangkelong, tamu suruh-suruh wis mantel wis ora sopan. Marai kiai.
Wong iku ustaz yo rondo kiai yo. Ya tapi biasalah pedotan pasti. Ilmunya lama-lama. Cara profesor ya profesor madya, maksudnya cara dokter ya dokter anyaran dong banyak kok. Penelitian cara mubalek ya cek amatir. Mun aku sebutan saya takut sing ngalami sinten, pokoke iki dijawab. Gak ana iso wong tak telepon saiki, sampean kenal wong. Dia kenal, tak telepon saiki. Mun aku serasa ditelepon pokoke dene bro, tak iso ya, Bang. Kowe iku ora usah dadi wong alim, sampean ku fase. Gak wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafaz tolak itu ana sing eksplisit iku ora butuh niat, ana sing kinayah. Kinayah iku ya kaya tolak, kaya ora iku butuh niat. Mulane nek kene kenal wonge tak tilpune tak takokane, ngomong ngono iku niate tolak ta ora. Nangis kok. Wong kok gak wong alim, nek takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu, kalau lafaz itu bias disebut kinayah yang fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafazkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak tilpune tak takok kalimat iku niate apa? Amin. Wah, wedi wong nangis. Apa nangis curiga aku terus saat itu. Jangan-jangan wong iki. Nangis. Warna nangis wis seneng. Niku kula. Oh, sakit aku. Aduh, ini kan wis makrib sik, ben setan ilang kok. Mbok setan sing nemplek dene, mbok sing nemplek kiai ini ora rasa. Makrib sik. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafaz itu jelas. Misalnya ada lafaz jelas menistakan agama. Hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafaz bias, lafaz ambigu. Misalnya aku nanya Mustafa, Mus bocah rumah, ambil rumah jenggot. Kan itu kan penistaan, jenggot itu sunnah Rasul, bisa saja itu penistaan, bisa saja enggak. Jenggot sing sunat ambil diurusi, sing wajib hormat bojo di barno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks melakoni sunat tinggal wajib, gojolkan saya itu arahnya begitu misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat, kuno temai tenanan rukuk merah bener. Wong eno mantel dianggap meritik gunung. Tapi ahli ilmi gak mantel, mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut liru-liru lah wong sunat. Wae. Kan ini bias, ngene iku bias dah. Iya. Nah, lafaz tolak melane aku takok, lah sampean kenal tiange kan. Aku wis sopan santun, karepku wis sopan santun, sampe ngempet mantul wis men boten usah takok terus tiange. Jadi gak ada nomor telepon ibu terus tak kok nomornya. Wah, semare kok itu bagus. Kiai nom suruh-suruh wae setan malah. Oh, wah mau gak? Kan kowe ku nak takok juga ku wong alim takok ku. Sembrono. Tolak iku nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama. Hukumnya jelas, masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya gue di Singapura, orang Singapura dinamis, mobil mesti ini hebat orang Singapura dinamis. Udah kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu nanya orang Indonesia adalah apa orang di penjara. Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong-ngomong. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong-ngomong, dosen yang ngomong-ngomong, semua narasumber. Orang di penjara kafe. Kowe ora cuma nistakno satu orang, sebangsa dan setanah. Ayo ta. Wah penjara, kalau Polri ini tak penjara. Tapi orang ngomong gitu ya iso di penjara. Niate iku kan motivasi ya. Sampai senenge wong Indonesia ora kepengin tertinggal wek Singapura. Carane ngomong nyambetnya, ya iku sak pilihane mergo tok. Paham ya? Tunggal kowe misale ngaji ngantuk, kamu tiba ngaji ngantuk ada ngomong. Ya lumayan ngaji ngantuk tuh tiba ngomong tukaran ibu bojomu misalnya. Ora gelem, mboten. Bukan kula mulai ngomong. Kang lafaz iku jelas lafaz kinayah, butuh niat. Lah kula badhe konfirmasi dadi tiyang niku niat tolak napa mboten. Nangis malah takok kok nangis. Curiga kuat. Mesti masalah. Namun kan sholat ini dari setan ini. Sholat maghrib. Kalau biasanya mulang anak kula tak pernah. Anak kula tak kontes di. Wah,
Gus niku kula sing alami. Bojo kula niku anake kiai, kula niku boten anake kiai. Kula seneng bojo kula. Bojo kula ora seneng, mergi kula boten nasab ra kiai wae. Kula niku wis ra tau diperlakukan sebagai nopo suami. Mau bertahun-tahun kula sabari mergi kula niku di sepele kula boten siap muni tadi. Kowe iku ra bojoku. Wong niat kula boten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Orang ini ora tolak kan. Jelas boten sak didono takbir teng yana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab Yana Thalibin termasuk kinayah adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya. Dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mantel sampai anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok kemudian anakmu. Maksudnya kelakuanmu ora kaya orang kaya sebagai anak. Ya Allah, jadi kok ada geman wani wong alim. Wah. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama. Mesti ada lafaz bias. Seneng wong itu mesti ada lafaz bias. Saya jajal teng redaksana cinta apa ya, ono sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niatnya, aku nak ramor kowe iku bingung. Kan gak jelas. Maksudnya aku piye kan gak jelas. Jebule ini biasa ditraktir pacare. Gak awal iku gak ono sing traktir. Sing wedok GR iku maknane sen. Lafadzane gak jelas. Bareng ternyata konangan mendua mentiga. Maksudnya ngomong ngono ku piye ya? Maksudku iku nak ono kowe kan akeh alternatif dadi. Nah, di dunia itu selalu ada lafaz sorry, ada lafaz kinayah. Saya itu sorry itu tidak butuh niat, bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi orang kok mendingin, misalnya orang mendingin, kakek aneh merah putih, mesti subversi. Kakek aneh bendera tauhid, mesti subversi. Orang kok mungkin, mesti yo. Kakek aneh ulama, mesti subversi. Tapi nak mendingin, kakek aneh Zaid tanggaku, baik saya wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara wong akeh ulama, tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak ada bingung. Paham ya maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ulama, tapi sing iso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Pak, lho susah tak ate dadi hakim padha pikir. Zaid. Nah iya mulane angel dadi hakim ya angel. Sing gampang yo dirimu paham ya dadi. Angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa'al ma'adamal asma. Jadi Allah pertama mulan Adam itu cara bikin nama. Mergo nama dia bingung. Saiki misale ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Terus saya ibu bahasa nong ini, karena pemerkosaan mukmin itu bahasa nong ini. Seorang mukmin memperkosa, oh malah penistaan agama, wong mukmin kok selipno nih pemerkosa. Tapi kok aneh gue bab syafaat, gue ngaji bab syafaat. Kok keterangan ini, mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuluh, biar jajan. Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat, tapi ketika kriminalitas gak boleh orang ini distatuskan mukmin. Nah, itu melane Nabi nanti ngendikan la zani dinasi wa mukmin wa syrikus sari dinasi wa orang wong zina dengan status dia mukmin, orang wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab tetap mukmin. Tapi kalau ditanya apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Jawab tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu berzina? Tidak. Terus dibangun benar. Mengenai kau petakok mungkar nakir, apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa orang ini semangat terus dipukul? Nah ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya orang pinter, maksudnya nurut orang pinter-pinteran. Mereka nak pinter-pinteran, kalau orang pinter kerayu, bahaya. Mengenai Allah
tetap paling pinter pengiran. Jadi malaikat itu tetap iso, rapati pinter kan iso. Bukan malaikat ke Jibril, malaikat sing masal-masal. Jibril pinter, ketua orang pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya tengok orang masar, raine gendo-gendo tiga ireng, sing soleh-soleh raine padan. Terus malaikat gampang deh, pinter kan? Raine ireng jus, ireng rokok padan. Suara. Jadi malaikat kan, engkau sing kelip-kelip, aku sing mirip. Garuk sing ramon nur, iki kelip-kelip, mulane dokumen duwe nur nopo? Kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip ini yang masalah. Mulai terus temangsang ning araf itu, dadi ono dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale racu. Iku terus ning araf, ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager, lho wong swarga kepengin ngiler, ropong pesta macam-macam. Manis kepen swarga. Nek pangeran dibuli, anggere kepen swarga diadepno neraka. Rong rokok pun Gusti sing penting boten mlebu neraka. Wis gak jaluk swarga boten sing penting boten mlebu. Terus diadepno swarga Gusti mosok delok tok ora. Waduh nang neraka. Dadi ada neraka wis. Pokoke iki sing penting gak mlebu. Mbok nganti kapan ra. Tapi insyaallah suatu saat dibawa swarga. Nah, susah. Jadi rakyat itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu itu nakal, mesti kue spontan kue kurang anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga kue rada hormati bojo, kadang spontan ini kue kurang bojoku. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri. Makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu. Dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takok, "Kang kowe kenal sing nglafatno iku?" Mboten usah tangkel Gus Bang. Aku mulai rodok mangkel. Gak ada nomor telepon, kula telepone mboten usah Gus. Ngamuk lho. Wong waras lho. Kalau aku kaya khusus sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Apa hukum malah nopo? Ndak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk, nangis. Wah curiga, mesti cai kira suara hari ini. Batu maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang. Jadi lagi-lagi nopo wa allama adamal asma. Mulane nganti ana sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane India illa asmaun sama itu wa antum wa abakum anzalallahu biha min sultan. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata. Itu Uzza, itu makhluk terhormat. Orang yang gede dari ini baik. Terus orang liwat ini amit bah putumu ape liwat. Coba itu mbak arani pukulan tungsu. Paham ya? Wes iki cilik kok dhisik wis gede. Wah iki enak iki mbok bakar botol. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Padha Lata Uzza itu dipacaki kaya pangeran akhirnya disebut Podo Yesus nganti darani pangeran, kok disakral. Mulane cara Quran anggo dua gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo isi. Nah, terus rapati pangeran. Jajal ono misale, alhamdulillah Gus kula iki didolani pangeran. Ketok elos tak supane mangan terus sehat. Kalau lemes jambe. Kalau kaya mangan iku sehat. Kowe wani bar. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam karena ya kulanit toh. Kok barani pangeran bingung kira-kira besugoi sambel ku yo doyan. Cara ning Jogja itu kok ono budangan yo dintekno. Harus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jelmaan dari Roh Kudus, wah sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi sama. Kowe fanatik milih si A, bupati harus ini, gubernur harus ini, karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa banyak nama. Wah, akhirnya agak milih itu kok salah. Tapi jajal ke nyifati, di sekolah itu matematika untuk papat. Terus tahu ramu enggak? Ya tahu pilihan kelas gak jadi.
Tapi saya ini nyalon gubernur gak apa-apa dijajal. Kan gak mati fanatik. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, gak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, itu kan kayak sakral. Bang Nabi lah sifatnya seperti itu. Karena yang dirono kesalahan itu dimulai salah memberi nama. Kalau uang bagi bojo, gara-gara nyingkat garwa si gari nyowo, woi tinggal bojo kok, puing. Jajan bojo barang ini, kanca anyar, biasa kanca anyar. Dan bunga kadang ketemu. Bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting. Soale kelon-kelon bariku tukaran, bariku damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ngadep bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus matur ya Rasulullah, kula tukaran terus mbek bojomu. Ulo ngeten-ngeten, Nabi guyu dong. Nabi jangan harus komentar, saya harus bagaimana? Jawab Nabi lucu. Aku mau komentar ke bojomu elek, jebule bunyi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat, wah itu dia anak meneh bertukaran, Nabi guyu. Lah iya kok aku wis ngelek-ngelek, bareng kowe rukun ke bojomu, aku mbok critakno bojomu, aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ora melok. Malah masyhur hadis iku. Lemane kiai iki akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter dhek kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiai ini. Wong bojomu ku judes. Wong wedok sing ora roh hae suatu saat rukun. Rukun kelon meneh terus kiai ini dirasani, dhek kiai ku kepelek. Kowe tau dikomentari. Mun ana ngene ku ora usah. Pokoke ana lapor wae. Wes lapor pun, wis mulai. Terus, lah ya yuk gak ada solusi, semuanya kurang ada solusi ini, wis mulai. Orang ketok aku yang alami, semuanya tak coba. Masyur ini pada tarik-tarik, kalau uang, apa lapor Sayyidina Umar keren-keren ya uang. Tentang bujurnya ngamuan, barang pas lapor Sayyidina Umar, pas presiden, saya bilang ini, bujurnya juga dari pintu, sampun ya Amirat Mukminin. Lu sampun punya hormat tuh, sampun. Lah ya ada apa sampun? Maksudnya piye? Jebule dina iki ngalami. Oh, aku padha wae cum. Ya sudah. Paham ya? Jadi eling-eling napa wa alama ada asma. Jadi agar ono wong. Coba orang udah kiblat Amerika gimana? Negaranya negara superpower. Negaranya presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nah sumpah itu yo sumpah. Ya biasa saja, dia manusia punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya itu orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, wae mati deh. Mati. Amerika wae ono badai, ya ono badai, meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa. Tapi kita ini sering keliru membuat nama itu. Bisa marahi terus akhirnya rapati percaya ke pengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin. Ya mau gede terus pantasnya orang gerbu nih, wong rono di berkono. Sebenarnya orang wong nekat manggon kono ya santai orang lebih. Kalau ditonggo senane turutan kader itu orang piye tak takoni. Lagi ra mesti turu kader enak Gus, gak ono sing ganggu bareng. Kupon direpot. Yo ora tau ono setan. Dia bolak-balik Gus karo weden ya. Tahu tak lilin gitu, weden dililin, weden sih wedi lah. Weden dikudang, hantu itu dikudang, weden ini, dia diparani dililin, dia aku dulu orang ibu. Artinya gini, nganti kayak weden mereka nyifati dia nih, weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia, mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Kalau niku rada kendel, yen kula nggih cerai. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapak. Kula cilik belum kalimat bapak. Hak enak diwedeni jin. Yo oleh wedi manusa wedi yo oleh. Tapi ki sing syukur ya pangeran. Kuwi ditudono pangeran ana makhluk ning liyane kowe. Jadi ben kowe ro ana makhluk ora manusa tok yo ono jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ono ilmu baru di mana penghuni bumi itu tidak saya tok. Aku cek terus debat. Iku ya sama beda nih, jadi memang ilmu itu luar biasa.
Iku lagi nanti berkali-kali sama anak weten lawan kalau tak buka, raih dia piye tapi tadi. Rian yang betul itu, sebelum Mustafa ya arwah lu. Jadi sebetulnya weten pun bisa disikapi tadi. Umpama itu darani weten itu makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya orang pocong marah yang mamu totok pocong, sesuai salah. Iya kan, kaget itu. Orang kenalan ini buka aja, wah mesti kecewa sama ini dari orang. Karena ada sesuai rencana. Iya kan. Dari mulanya, wa alama adamal. Mulanya fisik itu penting. Sama tak ceritanya. Wong dia dari kalbun artinya mola. Jadi bergowong kadang senang kadang gede. Bujur kadang senang kadang gede. Kok kalbun hati mola. Coba. Sesuatu kabeh itu namanya didesain pengiran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala itu tanya, ini mana? Sebagai pengawal disebut ini Karbala. Sejak Said Husain ada karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu bencana. Delalah beliau kabundut kemudian Karbala. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Bapak Allah itu mendesain sudah seperti Mekah itu disebut Mekah, Madinah disebut Madinah. Mereka jadi kota Islam Madinah terus sudah disebut Madinah. Mekah itu riyen jenenge Bakkah. Mekah mana taqta'u a'naqal jababiro. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kafir atau dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu. Ya semua pekerjaan banget. Mergo manane di bab kata Bakkah maknanya taqta'u a'naqal jababiro. Orang yang angkuh akan tunduk di depan kota Allah. Itu pengiran. Di pengiran dia nama itu mesti dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Waktu dipuja-puja terus ini wingit. Ini orang ditugoni baik. Isa darani jelmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat Tuhan itu logos. Mulanya semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi, semua log. Wong filsafat darani Tuhan itu logos. Logos itu terus sing gentayangan sing dadi ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhirnya cara wong Islam boten diwale. Allah itu zat. Allah itu apa? Mulanya akhir sampai ngaji tauhid pertama diwarai Allah itu zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat kuwasa. Jenenge sifat mesti nempel. Saiki ono sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Mumpun dadi tragedi nganti sana. Mulane nganti ono tragedi. Coba kalau mereka berpikir benar Allah itu zat sing wajibil. Jadi mulai jogeman itu kalau pun salah nama itu jogeman. Lalu misalnya orang cawe itu payu senang terus, aku raiso urip tanpa dini. Lo kok mensifati itu kan berlebihan. Lalu kok menyifati cawe itu sembuh seni, saya tidak bisa hidup tanpa dia. Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman kenal dia ya urip. Tapi aku nak rapi dia rasa bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Ya guyu warung kopi di bahkan yang kamar dewan guyu bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Yang mulanya agar kesalahan ini gejolakane Quran India illa asma'un sammaitumuha antum wa sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi. Paham ya? Ini penting kalau atur ben roh. Ya saya mau tak takut jadi mau. Jadi umpama kita jadi hakim itu pakai teori apa? Jadi kalau suwon ini, pokoknya ada jogeman ngomong bojomu kita pegat karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit niat apapun nggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau
bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan. Mana kalau takut, kan gue kenal telepon nih, gue terus hati telepon terus, wah semangat. Tapi mulai tak tangisi sakit. Wong ora kiai apa dadi kiai men diamuni bojone. Akhirnya wis ngene ya Kang, gak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mantu untuk kowe mergo perak wis opae kayak gak ngamuk. Iki Gus, siap. Ya semua kowe kondo bojomu, jare kowe Gus Bahak, kowe kayak gak ngamuk. Wong ngamuk menungso ya ana batese Kang, kowe ya kesel. Apa tak kei fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suwak dhuwit terus sesuk gak ngamuk ya bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus mlarat. Nggih, ya iku sing mari. Misale salah ra Gus tok cek gampang dandanane. Ora Gus ditambal Ferrari bisa iso. Ora Gus mlarat. Ora kuwi lapo ora bining barang kuwi aneh-aneh. Tapi ganteng Gus ini. Mergo ganteng. Ganteng kan iso ilang, kan mangan gak mbek ganteng. Wala asbaru pun terus nang. Layak zubura ilang, mana layak diputik suara kowe pandu saking apa? Apa meskolo darotin apa? Apa? Pokoknya darah itu cara sakniki pancen partikel atom jenis darah. Sampeyan delok teng kamus-kamus budaya, darah itu partikel terkecil. Pokoknya partikel ya, enggak bisa dibagi lagi. Tapi nek kiye kuno maknane semut budak kalau sing darane isi sawi. Tapi kiye Jawa Timur maknane sak lugut. Sono santri sing kurang ajar. Napa masyane lugut ya nak sak lugut itu jek gedhi ora napa. Sono sing bener wis. Pokoke butuhe iku apa iku pirsa barang paling cilik sekali nganti iso gawe iku mergo pirsa. Ora iso gawe ora iso pirsa. Bisa mawati kan dalam berapa langit wala fil ardi lan ora ing dalem. Kecil apapun barang sing ning langit di bumi apa mesti pirsa. Wala asguru lan ora barang sing luwih cilik ning dari kasih mengkono kabeh wala baru lan ora sing luwih gedhe. Illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin kang jelas bayinan sing jelas. Wa al-kitabul mubin Allahul mahfuz iku Allah sing mahfuz. Lihat dia supaya males sapa Allah taala dia ing dalem lihat ziyal ladina aman. Fiha ono fiha lihat ziyal fiha. Fiha sih. Sama. Nah. Lihat ziyal fiha. Saya tak tahu. Fiha ing dalem sa'ah. Lihat dia supaya malas sapa Allah taala dia ing dalam saah ing dalam kiamat. Maksudnya surga harus kiamat yang wis kadung dia itu ing dalam kiamat. Maksudnya ing dalam. Lha mau tak jawab ya, sakwise pas donya hancur mau pening. Ora bisa apa ya sebenarnya ora rasane dhewe ditakoni. Oh tak kok sebenarnya ora. Jadi ngeten kalau nanti mau datang kitab, gue ngambil ya kena orang ya kena. Wah ini kita kitab. Jadi menungso niku mulai Nabi Adam sampai kiamat. Itu kira-kira somben niku pas kiamat hancur niku. Pangeran mau butuh ada, kira-kira mau gedene sak beras. Beras. Karena manusia itu yang benar-benar bibite. Intinya manusia itu kurang nanti sekian nano, jadi 0,0 sekian. Pokoknya per 1000 pokoknya kecil sekali. Jadi nak Allah misalnya ngumpul wong manusia Nabi Adam sampai kiamat itu paling mau butuh wadah sabar. Jadi nak bumi dihancur gak masalah. Kowe aja mikir musuh sak gede. Terus jejere bulat yo gede misalnya. Ora usah ngono, jejer miktisun yo. Saiki tak bedheki, mun sampean anut kula, saiki tak bedheki. Zaman Nabi Adam sugeng itu sitok ta loro. Nabi Adam. Ndak jauh saja. Nabi Adam kan satu kan. Di tubuh Nabi Adam itu ada orang seluruh dunia ila yaumil iku mau cukup neng mani sperma sing Nabi Adam. Ya toh? Lho iya toh kan. Kan enggak mungkin ini berkembang tanpa master. Ya toh? Jadi zaman Nabi Adam sugeng neng gegere iku ana calon mung satu. Padha kaya Mustofa niki misale Rabina, aja Mustofa aja. Iku kan berarti misale dia anak 8. Kowe dia anak 8, berarti manimu iku nyimpen wong piro? 8. Lah anak raja-raja Arab sing bojone 4 anake dari 8. Raja-raja. Wah, tidak. Artinya apa? Materi untuk orang berapa tadi? 28 kan cukup disimpen dan
Sperma. Sperma wae ana sing pokok, ana sing intisari, ana sing wadah. Ora kabeh iku inti napa? Ya berdasarkan ya ora kabeh inti ana sing wadah, pengaman, wis normal kabeh barang gak mesti ana wadah, penutup, pengaman, terus ana sing bener-bener inti. Ya sing inti ini kitab-kitab Alisana disebut napa ajbud ganap. Sing termasuk 8 hal yang enggak rusak ketika kiamat kan ada 8. Ajbud ganap karu khilafin soal kan ada apa ya 8 hal yang enggak hancur ketika kiamat. 1 roh, napa? 2 materi manusia disebut apa ajbud ganap. Terus kursi, aras, kolam kan ada itu. Lho nah. Lalu materi ini iki rai-rai Mustafa sing iki wis gak kanggo mesti dibuat ikan. Lah nek nganggo rai iki berarti ning swarga wong elek, rai bantul ono terus rai dadi ya ora kacau. Dadi mau dicoba master itu. Terus batu Mustafa mau bukti tahu sujud, mbok ukurane ngecap, mbok ora roh pokoke pangeran diu. Mboten ngecap lah terus ukurane iku didelok. Anggere masar batu umur berarti sujud bener. Pokoke yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aidihim. Dadi ukurane gampang, anggere batu umur berarti sujude ditampa. Lah nek remang-remang iku sampe dites. Dites ngarepe wong akeh pangeran nyeluk, "Hei, rene." Nggih Gusti. Kowe tau sujud piye aku? Nate Gusti. Terus dijajal. Saiki sujud. Lah iku wong sing ning donya ora tau sujud, pas sampe sujud itu jengkang koyo apa? Koyo kayu sing keras. Pas sampai sujud jengkang itu disebut pangeran wayud aula ila sujudi fala yastati. Mereka diminta untuk sujud tapi sudah tidak mampu sujud. Khosyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kan yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mereka pernah diminta Allah untuk sujud di dunia ketika masih sehat, tapi mereka menolak sujud sehingga mereka ketika dites di akhirat pas sujud tidak bisa. Tapi orang-orang yang sujudnya diterima itu wajahnya ada nurnya, tangannya ada nurnya, semua itu ada nurnya. Itu yang sempurna. Sehingga ini langsung asabul yamin. Itu disebut fa'amal ladzina yatus wujuhum fa fi rahmatillah. Jadi malaikat itu yo gampang. Tugasnya malaikat itu gampang. Mergo ning mahsyar iku apa wis desain raine wong apik iku muruk, raine wong elek iku peteng. Malaikat jadi gampang. Wes gampang betul. Angger sing padang ya kumpul padang, sing peteng-peteng. Terus langsung di kei garis swat. Iku fadul bab bedahum bisuril lahu bab. Terus dibentangno pager. Lah pager iki karena saking cepete. Wong sing remang-remang terus kemangsang. Lha iku dadi arep. Sing karuan padang ning kanan, karuan peteng ning sing remang-remang kemangsang ketatap pager. Nah, sing kiri langsung fadul bab bedahum bisuril lahu bab batinuhu fi rahmah. Yang dalam itu otomatis jadi swarga wa dzaliruhu min qibalihil adab sing iki langsung jadi roh. Ya sudah seperti. Jadi malaikat itu tugasnya ora kaya KPK kaya polisi kesuwen investigasi kok ora. Wis ana disebut si mahum fi wujuhihim min atharis sujud. Jadi sing apik ya ana identifikasine, sing wong elek disebut ya raful mujrimuna bi si mahum fa yukhadu bin nawasi wal. Dadi penak malaikat. Jadi kalau jono malaikat itu terus ribet kok. Mulane sing suwi mulang tafsir Jalalain, mulang Ihya iku ning gone swarga ning gone kuburan ya ora suwi. Perkarane malaikat yo duwe sandi, ora ide padang. Paling tak kok biasa. Prosedur ge pantes-pantes kalau tak ngerti ge monggo dimulai. Wis ngono. Tapi nek raine wis mesum. Raine potongane mesum antemi ora sowan. Paham ya? Jadi kabeh itu soal prosedur. Terus Allah itu gampang no prosedur. Ini misalnya ono wong seneng wong liya bojo iku roh. Wong nek iso bodho iki. Misale iki bojo. Mbok kerjakno, kadang lampu abang roh wong ayu kowe delok. Mbok khilaf iki mergo tetep tubuh itu tidak bisa bohong. Delok seneng mbek delok penelitianku. Bisa kowe iso ngilaf bojo. Mbok aku peneliti. Tetep dianjuti, tetep. Tubuh kita itu tidak bisa bohong. Sama ketika tubuh kita benar-benar sujud yang pangeran itu direaksi. Dan reaksi itu semuanya jadi nur. Semuanya jadi apa? Nah, nasi dari tidur disebut yaumataral mu'minina wal mu'minati apa? Yas'anuhum baina
di bagi aiman. Iku ya sik muni ya qulu rabbana asmim lana nuruna. Wis nure ning rai ning kaki ning kabeh sik muni rabbana asmim lana. Mohon ya Allah nur saya disempurna. Iku wong sing nure sempurna iki malaikat nyekel rawani karena dia pasti ashabul yamin. Lah yang enggak punya nur ashabus siman. Nah ketika penggaruan ini sing kena sing remang itu terus temangsang. Lah temangsang iki jenenge ashabul akrof wong sing ning pager. Iki disebut wa baina huma hijab wa al a'raf rijalu ya'rifuna kullam bisima. Nah, tapi kepengin jajane pager ya mong. Baru misalnya pager kok sakit. Dadi nek ketemu wong ning swarga delok assalamualaikum jero. Salam yo kamu. Sakit kok sakit. Mungkin ora usah ngono. Jadi sujud ditampa iku ora kok alamate rupane badhe ning boten. Masuk ben tes-tesane niku napa? No. Ya caranya gimana? Ya kok latih zaman tentunya niku wis sungkem tenan ning pengiran. Sing mbok alami saiki kabeh kersane pengiran kowe kudu sujud tunduk ning kabeh kersane pengiran. Ora usah kakean takok, ora usah kakean protes. Ya dadi sampean pas bumi hancur ku apa mau butuh. Sajane ora buta, apa iso wae, tapi jelas iku kira-kira iku mau sabar. Senate wonten sing ngitung mau sabar. Nggih, sebab sampean pikir materi yang jadi manusia seluruh dunia itu dulu yang bawa siapa coba? Itu kan ibarat gini. Sak klungsu, ngerti ge sak klungsu apa? Anake wit asem itu. Bijine asem karo wong Jawa. Klungsu itu ada apa saja? Pohonnya asem ya di situ, daunnya jadi calon buah ya. Calon duplikasi yang nanti jadi kelungsu lagi yang melahirkan kelungsu-kelungsu lain ya di sini. Lah anak kelungsu ini terus urip nanti kiamat itu menyimpan kepadatan berapa itu? Dia betul. Pitik pertama itu menyimpan gene wong pirang juta. Gene pitik piro. Jadi kita tahu orang mikir ngono. Malah bingung wong sak lagi didekok ndi wae. Bocah ora tau mukmin tenanan. Utawa ngene nek ra pinter kaya kula, pokoke Allah kuwasa ngono ya apik, model pokoke. Pokoke penista. Pokoke bendera iki, pokoke tauhid iki. Semono ya kena, pokoke nek ora iso ilmiah, pokoke apa. Dadi ilmu loro siji ilmiah, nomor loro pokoke. Terserah nilai dis pokoke. Pokoke. Nilai digampang iki. Pokoke. Jadi manusia nyimpen iku mau misalnya pertama klungsu sing digawe pangeran. Iku ra yo calon wit asem sing kepedi. Berarti apa? Wite yo di situ. Calon godhong ya. Calon buah. Calon duplikatnya jadi klungsu ya. Di situ. Lah nek iku nanti kiamat berapa wit asem sing kepedi? Dulu pernah mosak. Jadi aku tak mau tahun-tahun tenan Mbak Mustofa niku niku mau. Dadi aku tetap matur Gusti, tapi aku jejer Mustofa. Mergo ngel-ngelon. Terus ning donya ora nyafaati ning akhirat yo ora nyafaati. Ben jejer nabi kowe pas iku tetep ben jejer. Aman kok. Ya kowe jejer aku mau kok tak geret. Tapi nek awakmu gede timbang aku yo wis kecepuk wong sing geret. Contoh kira-kira manusia itu nak tenang. Jadi bumi pas dihancurno iku mau apa iku mau putusan. Artinya manusia sak donya ya tentu apa itu ra butuh maksudnya. Apa itu mau gawe sakmono itu cukup bunga wong sak. Itu cara ahli sunnah disebut ajbud danat, gitu apa? Lagi iki Jawa iku ora ono maknane persis, pokoke maknane balu napa? Kodhok nanti bilang gitu. Iki Jawa nak maknane apa? Kulo riyen pas ngaji takok, kulo nu anake kiai dadi nek guru rada kendel, gurune iku nate ngaji bapak kulo, dadi kulo ngaji dene tapi dene ngaji bapak kulo, rumade kulo. Anake kiai ora ono akal ngono. Mergo silang-silang. Sekolah ngaji bangun, putune bangun ngaji pulau. Jadi anak pulau ngaji putune bangun kan silang-silang. Dari wanita, asal jalan pun, bagus pulau ya pokoknya. Jadi kok kodok di loe warna itu. Jadi namanya saudara dia tu, kalau kodok, kiai mereka namanya tu. Terus kodok itu, kau soal kodok barang itu. Kau cari, nak keyakinan wong-wong ni di sini, mangga ni batu sana. Ekor. Kowe jare wong-wong tak penelitian tau mbok teliti. Ane buku. Lah sing arang iku nglamun engko nang koyo Sabak jare Wonosobo. Terus Nabi Sulaiman jare Sleman terus apa nang Ratu Boko jare
Kayak gua melakukan jenis ngono sembrono. Wong ngambur kok nganti ngono. Saatnya Nabi Sulaiman ya. Berarti PSR lah, wong Sleman kan. Bojo kula tak didol buku iku ngamuk. Isen kok, mergo isen kok. Nabi kok ngambur Sleman. Berarti mamane gudeg jadah. Sakit wae. Ya, pasti Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman ayo mangan. Gudeg jadah. Nah iso mangan gudeg kan iso sakit. Mangan apa berasa capek. Sembrono buku iku ngawur. Sembrono sabak iku yo sabak Yaman iku aneh-aneh wae. Nabi Sulaiman manggone ning Palestina kono. Nabi Sulaiman iku sing bangun Masjid Aqsa. Sing ning kene ana Masjid Aqsa ning Klaten. Masjid Sulaiman jenenge apa? Aqsa gak? Gak. Ya Nabi Sulaiman iku uripe iku bangun Masjid Aqsa. Masjid Aqsa iku anane ning Klaten. Mulai enak ngono ratu boko ratu. Tapi aku yo mojo aku seneng iku. Ya ora sing takok. Jenengan percaya ta? Lagi percaya ta mboten. Nek kok takon lho. Nganggur kok nganti ngono ya Allah. Indonesia nganggur kok nganti. Saya takok buku piye Asudara kok saya apa sih? Lah yo gedene Bro. Sudah. Tulange kon, nek ana padha e bareng iki ijo ana. Ya mesti zaman ngaji lho. Apa? Balemu? Balem padha e. Lah padha e mesti. Soale ngono. Iku mau istilah, nek mau. Kadang nama iku hakikat, kadang apa? Istilah. Tetapi kula itu mau. Misalnya Asudara gedene sakmene, tetep apa gadah sunnah. Pasti di antara itu karena wadahnya. Karena tutupnya, yang jan sarinya kan tidak mesti seperti itu ya. Dia dong mesti dunia. Misalnya kayak beras jan intinya kan nggak sebesar itu kan, paham ya? Kayak pelem, sekarang ini pelem apa saja. Aku mangan pelem, ayo jajal. Oke mangan pelem di kulitnya, kan enggak kan? Ada yang difungsikan kulit, ada yang difungsikan biji. Ketika seseorang ini aku mangan pelem, mangannya kan dagingnya saja. Dan itu ya makanya itu. Jadi tenang sumben iku Allah iku mau gawe wadah sak beras iku wis cukup ngumpul wong sak mesti lho ta paling mau sak detik ki manggon kono sekitar 1 detik 2 detik bar iku bumi digawe anyar terus dadi ora-ora masak terus disebar meneh dadi gedene sak ini Mustafa ya raine balik urung-urung ditata engko ning swarga lagi nopo ditata ning masak urung yo cek ngene cek untune cek ngene iki pokoke cek protol kabeh cek macam-macam. Lampun sekarang ahli swarga lagi dimodifikasi, di salon, di macam-macam. Tapi nek matane cek. Lah iku mulane dadi perdebatane Sunan Kalijaga mbek sinten Siti Jenar. Siti Jenar iku muni ngene. Salat iku ning ati, ora usah salat iku sujud. Kalijaga. Lah ora usah sujud piye wong cara sareng ati sujud. Soben awakmu saiki ku ora dienggo ning akhirat. Awak sing ngene iki soben ajur. Dadi rugi kowe sujud ke bathuk sing iki soben ra ono. Jare pikirane apa? Siti Jenar. Mergo bathuk ngene iki ra kanggo sampean mau roh tok sing ketemu pangeran awak ini ditinggal ning donya. Wah, lan coba ngamu. Lah lalu yang jadi referensi amal, buku amal merujuk apa? Ya merujuk awak iki. Lah ya kan sing dirujukan ilang. Piye? Nah, sadene metu pokok jare Siti Jenar, pokoke ngono ketemu pangeran roh tok. Jare kok coba ora ya sak awake tok, pokoke ngono terus tukaran. Tukaran kejeduk-jedukan mbok menang tira roh. Nah, jare sing pro Siti Jenar ya menang Siti Jenar, jare sing pro Kalijaga ya menang Kalijaga, macam-macam lah buku ya akeh ono sing menangno Siti Jenar, ono sing menangno Kalijaga. Tapi sing untuk Deddy Miswar mergo filme payu ya sing penting iku. Aku ora cerita iki yang Gus Siti Jenar ku piye? Lah tanggam takokno ayo ngene. Ada kula maca buku tentang iku boyo versi kiai kula gadah, versi wong alim iki gadah, versi wong nganggur yo gadah. Versi film nggih tau delok. Ditakokno semerano iku. Lah yang ngono iku ora penting, kan debat ngono iku ora penting. Sing jelas Allah gadah. Semua yang kita pakai sekarang itu nanti jadi referensi. Tetap pakai jasad kita yang
Baru setelah lulus hisab, baru jasad yang sekarang ini diganti. Jadi Mustafa Irung yang ini sing tau tuku sujud bersejarah Irung ini, sebenarnya ditoto. Mereka nak tetap Irung ini, yang swarga tetap ono wong elek, paham? Tapi mau nakane ku kok apa? Paham ya? Sekarang maning swarga lagi apa? Apa rasa ditoto, Bos? Senang sih punya kenangan. Yo lah, Mas, di swarga kan sing dikarepno kesampaian misalnya gitu. Gusti kula minta wajah klasik zaman. Yo ora mungkin lah tetep vision. Ngabe gua terus kaya arek dhewe kan. Bisa nggak kayak pembantu malah repot. Ya jadi paham ya, jadi ada yang meneliti, di ulama sih ngendikan, namun butuh nano. Mulanya dari Abu Yazid Al-Bustami ketika ditanya, buatan ini pulau tetap ngaji kitab, wonten takbir. Abu Yazid itu ditanya, bagaimana mungkin orang sekian miliar, mulai dari Nabi Adam sampai kiamat, kemudian Rasulullah yang satu mensyafaati orang miliaran, yaitu mulai Nabi Adam sampai kiamat. Jawab Abu Yazid Al-Bustami itu enteng. Lau syafa'a Rasulullah kullan nasi jami'an, iku ramu syafa'a qabdatan min turab. Menuso mulai Nabi Adam sampai kiamat itu rak mok koyo sak genggeman turun karena semua materinya dari Nabi Adam dan Nabi Adam mau digawe saka sak genggam lemah. Akhirnya betapa entengnya Allah ketika menghendaki Rasulullah nyafaati wong sing salah mulai Nabi Adam ila yaumil qiyamah. Maka innama syafa'a muqaddatan min turab. Mana dia kudu roh ngaji, jadi ben roh dur, napa? Ben roh. Mulai penting sampean iman, sing soleh, hati sing seneng pangeran, sing ikhlas, ora usah drengki. Nak drengki aja go kegiatan, wis pokoke pantes-pantes tau drengki sithik-sithik wong menu, tapi aja ditenani. Masyhur Rasulullah ngendikan, kowe nak suudan mbek wong fala tu hakti kok coba tenang. Misalnya Mustafa bengi-bengi metu, aduh opo? Terus mbok incang. Barang ngliwati meron mlebu to ora usah ngono. Metu ya ben metu deh. Terus ida donanta falatu hakiki nak sudan ben wong aja buktek. Misale bojomu metu cuma lah mbok inceng. Apa kowe siap nak metu? Tidak. Karena metu kok mulai jare omahe. Ngono wis ora usah mbok buktek. Lah engko misale dekne selingkuh tenan bosen mbek kowe ra ketara. Pak, aku sentuk sing luwih apik tak tinggal alhamdulillah. Di bojo sing ra seneng saiki wis konangan. Dadi sing syukur malah dipertahan. Iki ya goblok. Dadi sebenarnya Allah gawe donya iku gampang. Sing gawe ruwet iku kowe. Wong karuan bojo, Pak aku pegal, aku wis bosen melarat ra ganteng. Ya mestine langsung pegat kok malah dipertahan. Wong karuan ra setek opo. Makanya pangeran ku enteng ya hukum at-talaqu marratan fa imsakum bil ma'ruf atas itu. Pokoknya nikah kemungkinannya loro nape terus sampai pegatan yo. Pegatan ya enteng. Lah nape pegatan kok ape kok terus lebih jadi. Misalnya kita bojo seneng wong liya. Kepiye? Kecuali ini yang mungkin ini pak aku asli seneng wong liya sing kandhang-kandhang. Tapi demi iman dan takwa. Keadaan ini kan tak tompo. Berarti hero itu wajib bertahan sing jenis ini. Tapi harus ngono. Bang kita terus lirone wong nak suudon ditenani. Mulane dunya saiki rusak. Wong suudon kok ditenani malah digoleki ning internet. Tenan ta ora berita iku hoax ta ora. Tapi men digoleki wae. Ya ora dhewe Allah mek Rasul ora wajib dimari wis berhenti di situ. Ida donan tanpa Tuhan. Napa nak kowe suudon aja bobok bokten. Mari gampang suudon. Lihat dia supaya manusia wa ta'ala alladzina amanu wa amilus sholihat. Jual sampai ulai kau temu kono alladzina amanu wa amilus sholihat lalu tetap ulai kama firatun dan penyempurnaan waris dan rezeki karimun kang apik hasan untuk siapik fil jannati ing dalam swarga. Walladzina wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalam pira-pira ayat kita. Manane tumandang memiliki fi iftali ayatina. Tegese ing dalam batalno ayat-ayat ingsun. Ana wong sing saurip-uripe kepengin mengalahkan atau membatalkan ayat-ayatnya Allah, manane kepengen ngalahno agama Islam, ngalahno kebenaran. Ya ono wae wong sing kelakuane ngono. Jare sapa pangeran ono, tak sembahyane ono juga tetep melarat. Dadi gawe ukuran pangeran wujud ta ora iku bedene iku nak njaluk disebadani ta ora. Nah iku berarti termasuk sa'au fi ayatina ai fi iftalina ayatina. Iku kafir wong sing ngoten iku kafir. Jelas kafir. Wong wujude pangeran kok dibuktekno nak donga wujude ra dituruti.
Yang karuan no langit bumi ono barang wujud, agar barang wujud mesti ono sing gawe ukuran mau bawa ide. Sesuai dia gaya ukuran ini. Nah ayu tenan berarti seneng aku, agar gak seneng aku berarti gak. Ayu, barang wis wujud kok. Artinya dia kan goblok sekali, sesuatu dikaitkan dengan dirinya. Sesuai menanya, loro tambah loro papat, apa kayak duit. Mereka pakai duit tak jawab songo. Iku gedeng tak gedeng. Gedeng kamu. Wong itu syarat kita tadi rumah. Ora saubat no. Ben rokok berarti apa? Mujizina kali ngapesno kabeh wa fi qiraatin guna fi mayati mu'ah. Qiraat kita no. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Betul qiraat kita. Mu'ajizin. Ayo bener kula. Imam Suyuti pancen teng harokate jalanan apa mujizin kan? Yang qiraatnya kita wa fi qiraatin. Nggih betul. Enggak, qiraat kita no nggih, Pak. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Imam Suyuti milah sing mu'jizi. Mulane beliau ngendikan wa fi qiraatin mu'ajizi. Karena sing aran kitab kok aku yo mu'ajizi, wa fi qiraatin mu'jizi. Paham ya? Iya kan tulisan jalanan loh. Mu'jizi. Nak mushaf kita mu'ajizi. Nah, Imam Suyuti milih mu'jizi. Darane kira kita wa fi qiraatin guna fi mayati mu'ajiz. Isbiat, paham ya? Tapi sama-sama sapaan. Waladina sawfiya ayatina mu'ajizin. Paham ya? Terus misalnya kita sing aran ya mu'ajizin wa fi qiraatin mu'jizin. Nah, Imam Suyuti mu'jizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Sekarang wong alim tenan sama sapaan barang sekali keren. Wae ngaji iki keren ya. Soale jos soale ronano rosapa ya roh bingung soale. Gua pikir soalnya gaya, soalnya rumah aku sekali. Nah, jalan iso sampai sama macam-macam. Gua pikir waten siji kiro amna dalam dina fi malan jumro yang dikang teko omah, gua pikir waten mu'ajizin dari gawuh mu'ajizin. Kok dinati sing anggap kabeh kok kira-kira kabeh acara yang apes kita. Au musabiqin auto disi kabeh lan amare kita. Fayufaw itu namangka iso atau fayafu tunana sami fayafu tuna atau fayufaw itu mongko iso ngepotno sapa ngakeh, maksudnya iso munculno sapa ngakeh nek gitu. Maksudnya ngene. Orang-orang yang mengira bahwa membela batil itu aman dari saya, kemudian mereka bisa lari dari saya, itu pasti keliru. Mereka tetap saya tangkap dan mereka lagu ada pembirizin. Jadi gamane salah besar kalau mereka ngingkari aku kemudian tidak saya tangkap. Ngendikane Allah. Jadi fayufamitun terus kemudian mereka mengira bisa lepas dari saya. Misalnya di dunia koron yang kono mengake Allah baksa wala ikob, bahwa dunia itu tidak ada bahas, tidak ada apa ikob, itu akan salah besar. Jadi kalau wong sing ra percaya mayit tangi sangka kubur cek goblok. Ila zaman kowe wujud kok malah sangka ra ono nggih mboten. Wujud kita yang sekarang itu malah dari ketiadaan. Kemudian suatu saat kita wujud lagi setelah ada materinya kan bagi Allah lebih gampang. Podo-podo kira percaya banget, mestinya ra percaya wujud sing saiki. Mergo wujud sing saiki luwih mokal iku dari ketiadaan. Gue yang mikir, paham ya? Kalau wujud yang nanti kan malah dari materi ini, betul. Kalau wujud yang sekarang dari apa? Ketiadaan. Songkok kita orang sama sekali. Iku wae iso wujud. Apa mana sing tahu wujud. Jadi carane iman ngoten kilate. Oleh kau temu kono-kono kabeh lagu tentu ketiulai ka ada putih siksa. Mirip sen sangking banget siksa. Aisai ada bi siksa ada siksa. Alimen kang banget nglarang. Muklimen tegese banget nglarang bil jarri lan jar. Nggih. Mirip sen alimen. Warofi lan sebagian qiraat diwaca napa? Rofa mirip sen alimun. Mergo ora sifate mirip sen tapi sifate ada bun, paham ya? Kan lagum ada bun berarti alimun, tapi nak sebagian Quran alimen miripsin alimen. Jika mana nak mulimen sifatnya apa? Miripsin. Nah alimun sifatnya ada bu. Pokoknya kau ngalim, saya keren kan jadi keren. Yo, pokoknya ibu-ibu terang ngomong nanti mulang sih. Jadi sana itu alim alam. Tapi harus keliru awas kita. Sini gurunya. Alimen kan nglarang muklimen dise kang nglarang bil jari lancar berarti sifatnya apa? Miritsin warofi lan rofa. Berarti jadi sifatnya apa? Ada. Sifat itu jadi sifat. Maksudnya utawi lafaz alimen sifat itu jadi sifat diritsin ke lafaz diritsin berarti jar
Wa ada bin utawa wa ada bin lan dadi sifat yang lafat ada. Jadi kamane nak waca alimun berarti sifatnya apa? Ada pun nak waca alimin sifatnya dari. Subhanallah alhamdulillah wa zinata arsyihi wa zata kalimati. Subhanallah alhamdulillah wa zata arsyihi wa zata arsyihi wa zata kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa zata kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa zata kalimati.